Pemirsa semuanya yang ada di sini semuanya, woi, inilah dia pertarungan antara Bella dan Nasir. Yo, lagi lek Bella karo Nasir kan ora afdol, ora afdol. Wis biasa, wis biasa. Nasir musuh aku, kowe karo Bella. Yuk, lanjut. Aru aru aru. Kehilangan lato-lato. Ngelah, ngelah. Sokor sampe mbeso banci. So. Hoi. Jos. Mosok dhewe karo banci ngadek. Lato-lato. Koyo aja isini-isini. Lato-lato mlethek. Kurung matok ngono iki. Piye? Awake dhewe kan teman kerja yang baik. Aku karo Nasir rong taun ora cedhok. Muhammad Nasir bengkel. Aku ibaratkan aku karo Nasir rong taun ora cedhok. Ya Allah. Musuh banci remuk. Terus kowe di tiap lagi sing gelas kaya bilaki nggawa ketek kae lho. Bela ketek, ketek. Lha iki babone. Wong iso ngelone ketek. Wes babone. Aku yang gawa kanca. Apa? Iki. Apa? Tutung. Wong iso. Ayo. Gadak merah, gadak merah itu danan.